Apa? Ya ini mau tak tinggi ganjel. Oke, baik. Ini ganjel ya. Penting ini kan? Aku yang dua ya, Jun. Penting ini loh. Loh ini gue gunting kupingmu ya kena ini. Kuping? Lah, rakan gue. Oke, gue ora penakno rime. Teles arep. Wis garing yo penak. Oke, nak. Sampai sing teles. Pindahan yang ngarep kok yang ngono aku nyepetimu kangelan. Wis to. Gini kita nak pasang itu celah ngamuk yang ngarep mas nyapa ngasang piye. Iso. Beh. Kak ya wis diprediksi ambek tukange. Oke, Kang. Suka aku. Rokok ku entek, Ndar. Ya rokok ku tobos kelo. Lah. Seradoyan aku rokok iki. Peneran but dhewe. Tuku kok. Terus didit, Ndar. Iya. Ditokone ya gelem, Ndar. Budal, Ndar. Ndar. Ngerepot iki lho mbocek kamera iki lho. Budal. Sing ngomong sapa? Aku no. Ngomong piye? Ya. Biar di kamera sama-sama Ayu. Matane kamera aja didemek. Oke, ini bersama Mas Gemoy. Cukup aku loh. Yang selalu diutamakan oleh Mbah Kotik. Semangat. Tenanan lu. Oke, Nan. Ning kantongan. I Sam Samuel Rahmat Sam Rahmate dhewe iki Samsu teruslah berkarya. Oke ya. Mosok wis cair. Cair. Endi? Veteran per ngene gotik kabeh kok. Enggak percaya men to we. Aku lo gak tau bujuk. Kecuk. Iki lho kah bocok petang menit iki. Terus ngapo? Lah diketok-ketok dhewe kok. Gelem ndur. Minggir tak benange. Tukang delun berarti kuwi. Iki lho mangane nyise. Ya sing sise. Sing sise tok wae, aja mbok kabeh. Paru tok. Mbok kabeh ora mlebu no. Kebu
cok i. Cok dewe. Diomong wong tuwa ala. Dewek. Doblono wae iki copoten sik. Iki sing mbok pasang mah lho. Kok gelem didoblo. Ya sing sing anu copoten sik, sing sitok. Iso pas tengah-tengah kok. Kumus-kumus. Wes sampai 6 menit iki. Wih doblen John. Ya Allah. Iya cok. Cak gelut ya gemoy resek aja nih. Resek. Kau kabar iki kok? Nek pun OTW. Oke, nuwun deh. Oke we. Pripun? Gak mlebu. Oh, pun kalih retek. Punan. Iki iki pun anu kula impoke, atur nuwun. Iki. Lha yo kuwi. Ono. Kurang seret apa piye? Apa nang sing seret? Napele. Yo ora to. Tak belum. Tak belum. Belum. Matung ni. Yo, tak belum yo. Ayo. Yo. Demo masangmu. Ah, ah. Kurang pas paling. Aku tak punya pati. Katana yo. Katana yo. Pati ku gak koyo ngene. Njang tandemu. Plek. Enggak nek. Enggak wae. Negatif. Oh. Yo. Yo. Iki lho wong wong-wong sing bar met botol dandan. Wis, lem lah. Wong wong bar njaluk dipisui botol dandan iki ning hidung. Kakek meno. Ayo toh. Lah. Tutupan lho ora ketok. Sae to. Sae gagas kamera. Sing gagas sapa iki lentek lho. Kangen apa? Oh ya berarti turu sik ning omahe dulurku ning Pakusari ngono lho. Nuwun ya. Wis, to wis. Nuwun nggih. Oke, baik. Nuwun ya. Nuwun. Nuwun ya. Nuhun. Nuwun. Oh, sambel lelik to. Culek mata. Ndok kok bareng sisa ndeleng. Awas mabuk durene, Mbak. Sisa ndeleng. Deleng nunggu iki. Ya, para bos. Terima, terima. Ndak sambil ikne. Eh, kuwi rong mari ya sisa kae yoan. Sik to, Bos. Awak dhewe tiba wis pokoke sepan. Wong pusat kudu mana iki? Tandang kae tangan resik lah yo enak. Mlebu. Ora tak boni apa. Ayo mlebu. Ono nyekel dhuwit. Dhuwitmu tak. Dhuwitmu tak gawa kabel, ora tak kae kabel. Nyekel ngeling aku. Akhire yo mlebu dhewe. Mau aku sing wis ngetokne awakmu sing mlebokne kan ya pas to, moe. Oke. Meri lho iki. Ya ora apa-apa to, wong aku kok sing gowo. Ini handremnya, guys. Rumahnya handrem. Nganggu.
Kampasnya enggak ada. Murane di B1 to. Oke guys, sudah selesai. Tinggal dicoba nanti. Sing gandeng dhewe ya, ireng ya. Enom dhewe. Cok. Masalah gemoy gitu lah. Katoke lho. Yo. Ya tak kuat lho. Chatku nglontok kowe engko. Aku sing kalah iki. Udah selesai, guys. Kita tutup dengan gembok. Ini baknya gemoy di track bel. Mekar yang kena habis senggol dam truk mingkup kan. Wes tak sat gone tukang las. Eng ngono telung dino lak yo mapan. Yo gak diresik iki. Trigen tak balekno. Oke. Oke po, sopo? Gak kuat starter, guys. Dan pada akhirnya, guys, aku ditolong sama kabel Mbak Gotik ajaib, guys. Terima kasih, guys. Terima kasih, guys. Oke, guys. Dan ini penolong. Dewa penolong, guys. Dewa penolong, guys. Termasuk aku, guys. Oke, baik, Bu. Kok njaluk. Piro, Pak? 80. Duit. Duit. Aku kabel sing ada cilik ae rusak. Apa aneh, Wan? Bang, apa aneh? Apa aneh? Ya. Trek merah. Join dong. Oke, teman, jadi cukup sekarang untuk video kali ini. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share. Terima kasih. Mudah-mudahan habis tahun baru langsung dapat muatan. Untuk Mas Wayu sudah ada muatan bongkar Jombang. Muat garmes yang kemarin saya bawa itu, guys. 10 ton. Nanti dia dari Surabaya nyambung ke Bali. Muat galvanum, galvalum kelas berat tok ya. Aku tak boleh sengandeng-andengan apa ya. Salam grung-grung mania Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini rumahnya, guys. Bangun total ya.
Ijik mana perorangan mana? Lagi. Bang Sugi. Kup. Bawang infone. Dari lagi di toko daripada lagi di toko balik. Oke, baik. Kocluk. Karo sam gemone dhewe karo diayas. Wis hujan. Hujan, guys. Assalamualaikum. Dilebokne apa? Monggo pinara. Suguhane cepakne. Oke, lanjut. Terima kasih ya tahun 2023. Walau masih banyak gagal dan kecewa, banyak juga pelajaran berharga. Untuk tahun 2024 nanti, tetap semangat ya para pejuang nafkah. Evaluasi yang harus diperbaiki, mulai lagi dengan doa dan niat terbaik, ikhtiarkan dengan cara yang terbaik. Yakin Allah telah siapkan hadiah terhebat di waktu yang tepat. Amin, amin ya robbal alamin.